Sikra kang pala tumingal prang campo kang samya medali lertatet wileteng kota dananggung mangun sang niti benjang ajinya kang aji mide latinyo medale wuwus let surantaka terus wilaka tanyaya kaya buta singa ragi Lagi monyar-monyar. Awela. Iki Setyaki magla tengahing dalan. Oh didhawuh saka ngesane Kang Mas Dewa. Lho. Rong Ngamarta mau ketoke kurang jedul, saiki jedul. Ora apa-apa aku mapan negara Ngamarta ya Gorawati Ngamarta. Dadi kalanggani iki Pramadya Wasana Pandhita Durna gawe rame. Purwa iki becik-becik nanging wasanane pungkasan gawe rame. Karepe Pandhita Durna bakal ngampil wujude jimat lima sada layang mustika. Bener ingkang dadi guna Mustyaki ayo. Karepmu kowe bakal nreng galangi dadi kersane Pandhita Durna. Besok apa meneh saiki ora oleh yen ditikalanggani wujude jimat lima sada layang mustika Janmus kuwi dadi kegebanganing para kadang Pandhawa mligine Kang Mas Punta Diwas kadang kena tak ulungake wujude layang mustika Janmus ya wis pecah bau ki wonten Setyaki. Durna paningalanira sithik purna mancat jajanira kang kumitiraning asta. Tan kena tan kelaping wasta teleknono paranbaya pangresmine wong aguna. Yen aku batus Setyaki, Budi tak sembadani monggo tak arapi. untap-tas pamane kelakon ketiban tangan beliau dulu temah sirna marga Tuban ora bakal sulai kali tamani dudur. Pada kenaji kasar kawijayan. Ayo, bisa tangi Ono diwelas karo Setyaki. papuh kemaran mati dene aku.